Sekudaye yakin setai. Dino iki aku gajian. Iso nggon traktir bebek nang mangan enak nang Jogja nyetik nggon romantis. Cocok karo ngene-ngene. Aku ya wis stan ganteng ngene ya. Kan karo sak kelurahan aku ya jek wani aku. Wes pokoke gur wani ya. Ngene no. Wah. Kok Mas Bro teko-teko iki piye iki? Wah, cok tenanan nang ngene iki. Amok iki. Piye ya? Biasane wis yaene wis dedol lho. Apa bele ayo iya. Wis ramain dah. Mas Bro, where are you? Oh yes, yesterday I'm from in the high. Yes. What? Oh yeah. Ya, yesterday. Ya, oke Mas Bro. Oh, tak tunggu lo iki yo. Tenan lo, cepet. Aus selak gudirno iki anuku. Ya. Wah, iya, mau bip. Wah, wis tenan. Cepet ya. Halo, Del. Halo. Where are you? I love you. You good? Yes, fine. Mas, dewe gajianku we. Piye? Jare dina iki piye to wi? Masa sih, Del? Ya, heeh. Iki tanggal pira? Lah jaremu sesuk ngono. Lah sesuk ya iki. Piye to? Lali. Aku lho tangan tuh tak rewangi dandan kaya ngene. Gantenge kaya ngene, ya ana kelurahan aku wani tanding. Piye to, Del? Kowe arep ning ndi janjane? Ya ning Jogja no, Mas. Jogja? Iya. Ngopo? Ya kambiyangku no, Mas. Ya kok ngene, Mas. Iya. Saiki jenenge- ngene. Hitung-hitungan ya. Ya. Wingi kan kowe wis nugelke kayu kowe sing Ya, saka Jepang kae, kelingan to? kelingan, Mas. Sasi wingi kowe nugelke. Iya, Mas. Lah kuwi Iya. larang. Ya. 500.000. Tak transfer. Piro nomor rekeningmu tuliske? Ya. Aja suwe-suwe, Ya kusik, Del. Mas. Oh ya Benci aku nek suwe ku benci. Lali kok, Mas. Iki, Mas. Nomere. Oh ya, tak transfer ya. Ya, Mas. Lah sok ngene iki lho, Mas. Iki bos iki ngopo? Bos, pokoke Rai. aku I love you, bos. Ya, kudu. Ya, Mas ya. Iya. Ya oke. Wis tak transfer ya. Bos, Mas. Wis lah. Bos, apa? Ah. Ayo saiki mangkat. Saiki mangkat. Yo. Aku ngeleh berel, Yo. ngeleh. Yuk mangkat. Yo, ayo. Dek. Kok dengan dina iki ayu murah kira-kira lho, Dek. Wah, Jian. Lambemu talok mentur. Aku ora gelem kalah. Rambutku lho saiki murup. Ngerti ra maksudnya murup ngopo? Ambil duit. Ada wong tipis. Aku mau maksudmu. Anggur ngomong ngono kuwi. Omonganmu lho koyo telo Terus? nyeretke. Wah, pamu. Tinggo to, pakne. Aku madange akeh. Nek aku ki lho saploke anu ngeloni kuwi aku wis ngerti. Porsi bokongmu wetengmu ki tak kerane. Kowe nek penting nara telung ceting ro ceting, Dik. Aku rasa kaget. Makane Dik dicinta SMS karo aku. Apa? Ya karepe ya ngono kalang wae bojomu gandeng dhewe sak RW, rasa gitu. Ngono lho. Lah saiki ora masalah. Wis pokokne to. Aku yo ngomong ngosek tak cetane. Aku yo ngomong ngene, Dik. Aku ndek bojo. Ora apa-apa ya, Mas yo. Aku kepengin apa ya? Kepengin mengungkapkan rasa rindu ngono. Ya rindu nek bae ora masalah. Aku yo ngono. Apa to, Dik ya? Cinta iki dhewe to bodine lho. Koyo Lah ngono lho kuwi lho. koyo gitar Spanyol kae. Ora gitar Spanyol, gitar betuat ae. Wah, boleh nonton anak iki. Aku sih pae duit sak kepok lho, Cuk. Kok tuh sayangku ding, Dek. Lah kuwi sambatmu ae gon ngagas utang nyumbang lebon. Pesan-pesan iki
Lebu bolongan. Lebono, bolongan. Pokok men iso wis siapke. Fitness e. Sini-sini nek ketemu karo kanca-kancaku nang Bali. Ya aku diet sik bae, aku cilik. Aku di info obat dia semunjarap ya. Ngendi? Di Menjeng, Angga kali. Kokno ya? Iya ya. Oh gampang lah tak. Jeng kirim kapsul. Kapsul Mas Boy, kapsul kuat ora ya diet ngono. Ya. Ya. Men cilik. Oh gudel tak kongkone Menjeng iso golek pil diet. Piro to? Butuh piro? Ya sak 3 juta, 5 juta? 5 juta. Oh sithik men aku jetku kokean lho, Des. Yo sing aku ora entek. Cuk, HP-ku ganti. No, iki HP ku HP ning tuelune kok ngene. Iki soalnya wis berat. Tak kok anu lho. Aku met dhewe aku gak kasih iki HP kok ngono sisine bojomu artis kok ngene kok rambut iki lho. HP loro iki lho. Heh. Mbak aku sesuk disemir ngono kuwi. Lah wis sembah ge ngisor barang kok am njaluk ngubur barang. Enak kuwi. Bentuknya gudel. Gudel karo bro. Oh, ketat ya. Kan bayarin aku. Oh, genah. Tosek. Wah! Selalu mentol, bisa kan? Tosek. Oh, wait. Oke. Sama masmu ini. Males aku. Jauh masalah Benci aku. apa-apa. Balik ayo. Ya aja ya, kau ya. Ya wis. Ya. Mas Boy. Mas Boy. Wah, sarimbitan lho. Mas Boy. Wis jan. Wong loro kaya tumbuh tutup. Dadi kok ngendi ngono lho mau. Iki lho, ngerti dhewe bar gajian iki. Terus dijajakke to. Oh. Ya wis, iki Del. Sibukne. benake sik ngono jangan. Sibukne lu Jangan lali. Siap. Apa to, Boy? Ora apa-apa, penting delete. Wes apa-apa. Kok sasa kaget. Aku kaget rambutmu iki lho, Boy. Modelmu tok kaya ngene kok didemok. Biasa wae. Iya. Gudang sebuah gaji ro. Wes mau tak transfer, Boy. Enak kuwi. Ya kena to, iya. Pas iki. Terus, Masih ngajaki lo. Kok niku kudu ngajak. yo kowe ngomong dhewe no, Kan Boy. ning butuh engko nak aku ngomong gudang aku meneng ae lho pokoke, Mas. Yo. Bocah kan arep aku ngerti sak tengah ngejak. Gigik. Aku mau kudu ngajak kok. Kok tak asane piye engko tak. Kanteng-kanteng tetep netes. Ya. Ya wis terserah kowe lah, Boy. Nah lho. Iya. Wis engko seneng ngomong lho, aku seneng anu. Yo. Ane ya, Del aku kok jak tulung ke bawah Arif ngajak anu pengajian ndek Elek Darmi. Oh iya, ya. Ya kok jane lho ya. Iya, Boy. Bro. Lah kan Mas arek iki putihan tok iki. Apa to, Boy? Putihan tok. Sik delit. Mbak. Iki kok segone iki emang iki putihan tok iki. Nggak sabar gila digorengke. Oh gorengke Bro. Sabar ya. Ya. Wah, ya. Lah aku kaget to, aku biasanya makan karo jangan bobor ki putihan tok. Nah, anak iki Mbak cocok ya toh. Makasih ya Mbak ya. Iki tambah wedang putih toh iki akitan iki. Padang kowe tak iyo. Nah, Iya, Bos. Del, Ya, Bos. mangan Del. Siap no. Menamu sing ndi, Del? Ya iki no. Ayam goreng. Ya, Berarti tak jikok. iki kan iso to, Del. Wah. Ya ngono kuwi ya berat. Walah. Ya mangan. Iki ngene Pak Demodot, lesehan ya. Siap. Mantep ya, Mas. Sambelnya tontonan iki lho. Wah, Enak banget. wes. Wah, Mangan. Enak toh? enak, Mas. Ya enak no. Nah, lah kuwi ndi Mas seger. Kayak ngene. Meneng. Wah, lagak waduh. Ora. Enak toh? Ya. Si Bro. Wah, kayak si Bro ngomong ra ya. Kok tak ketik lho. Pokoknya engko nek iso tak bedot. Mumpung gudel gajian ngerti aku. Ora ngomong kae. Tak ngomong ya. Seblak dhewe ya, untang ati nang ngomong. Nah. Ya. Ya. Ya, Mangan, Mas. Del. Ya toh. Oh. Oh, ngono yang pletot.
Pokoknya kowe nek biasa bar sih bro rasa ora penro le. Model wah wis berat jane karo masmu ganteng kowe. Ngerti ora? Heeh, Mas. Iya. Boy, rasa kakean ngomong sik mangan sik. Nah, iki wak kundi iki ngomong ngene piye wak. Enak ya boy ya. Nah, mungkin ora kira-kira rasane pelawane kok dulu makan. Ini Gal. Iya, Mas. Aku pengen ngombe kowe lho. Iya. Masmu iki kok kehitungan lah ya. Enggak. Ngono lho iki. Iya, iya. Pokoke aku ya tulung sik iki tok ae. Iya. Engko tulung iki bayarno ya. Mbak Yum. Iya, iya. Pasti gajian. Kalian Mas. Tenang ya. Tenang. Tenang. Heeh. Wedek paling ini. Iya. Ganteng kowe pokoknya. Wah, pokoknya wis ora kira-kira. Heeh. Enggak, kok matang sik. Ngadang sik ae. Ya warek. Engko nando. Oh, tenang. Ya, lu gajian to. Kajian mau baju transfer lo. Baju iki lho, baju iki lho. Oh, boy. Iki mau langsung mampir ATM kok langsung. Maju duit akeh iku. Iki di rumah, Bro. Golek model ngene iki angel lho. Langka. Mungkin ya sak kebon ora sing kecekel. Wingi kan bal nugel kayak lho, boy. Wingi nugel kan ya, boy. Wah. Berat dan Ya, Jepang arepmu. benci aku. Benci. Iki lho. Kan iki dhewe aku seneng. Seneng. Bojoku sambat kan urusan iki mau. Nek arep kereng kowe tenang aja sing bayar. Itu di rumah. Ya. Nek Del. Masmu tak pamit sih. Iya, Mas. Iki Ya. kok anu dusi kabeh ya. Iya, iya. Kowe ganteng dhewe soal sing ngene iki ya. Ganteng. Kita pamit sih kata Mbak Yumu blonjol. Iya, iya. Pasar Senggol. Iya, Mas. Iya. Aku bareng kowe. Pak apa meneh? Bali no. Urusan apa kowe? Aku Heeh. tercinta. Iya, Bareng, Pak. Bareng, Cah. Heeh, ya wis ora. Telan wae apa to? Boy. Rokok kok ngedop yo. Cek ya, Del. Ya, ya, Mas. See you. Ya, Bos. Nah, terus piye iki aku? Detek. Wah, ya iki om bareng kabeh, Mas. Mau.